Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniadlillahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tua bin Yahya Atarallah Amra fi Siyah wa Aflah wali jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wali jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syari'in bil ardi la maghribiya bariya bariya khususan aba'ana wa umadana wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ita'ana bisabih wa khususan sahibi hadal kitab an-Nasihatul Diniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi wad darin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Wa qala andika sinten Nabi alaihi salatu wassalam. Ahlul Qur'ani utai ahli Qur'an hum ya ahlul Qur'an iku ahlullah iku para sasat ahli Gusti Allah khasutulan wang khususe Gusti Allah ila ghairi zalika marang tumaka marang mangkono kang nidar anal fadail sami mira fadilah alladzi waradat kang tumaka biha lawan alati apalah baru pira-pira hadis al-katsiratu kang akeh asyiratu kang terkenal walakin yang bagian tetapi ini saya uja lingkari al-Quran kedua wang sing maca Quran apa arif apa yang tang ngerti sabang qari al-Quran marang Quran hangkau hangkan Quran pemalan barang ya kang wajib apa malau kedua Quran minal ihtirasi saking gendaksa wa ta'ziman dan agungaken wa malan barang yang kang nyata apa ma alih atas yang qari minal ardi sayang ngalih kelawan Quran wala amali lan ngamalaken bima kan perkara iki kang ing dalam Quran wa malan bara arsyada kang nuduhaken apa ma ilahi marang qari min jamilil awsafi saking bagusé pira-pira sifat wa karimil akhlaq lan mulyane pira-pira akhlak utawa dipekerti wa salil amal lan bagusé pira-pira amal wa hadza iki ayarif ila akhir wa in kana lan senajan ana apa itu matluban iku den perintahkan min ammatil muslimin saking umume wong Islam bahwa mangko ta hadza ala maril Qur'an atas wong sing maca Qur'an au jaba iku luwih wajib wa agadu lan luwih kapah bahwa ta hadza bihi kelawan qari ajdaru iku luwih patut wa ulana luwih utama li fadli krana utamane qari wa fadli ma lan utamane perkara ma kang ing dalem sertane qari min kitabillah sang kitab Gusti Allah wa bayyinati lan keterangan-keterangane kitab wa hujjaji lan hujjah-hujjah kitab. Jadi iki isa membahas tentang tilawatul Quran. Jangan Nabi ahlul Qur'ani hum ahlullah wa khasutuhu ila ghairi dzalik minal fadail allati waradat bihal akhbar.
ahlul Quran, seseorang yang senantiasa membaca Al-Quran, senantiasa menghafal Quran. Dalam kehidupannya iku memegang teguh Quran. Iku hum ahlullah wa khassatu ila ghairi dzalik. Walakin yanbaghi li qari'il Quran ay ya'rifa al-Qur'ani haqqahu. Terus bagi seseorang yang membaca Al-Quran itu seharusnya dianjurkan sebaiknya untuk mengetahui hak Quran. Ya apa ya cara mana hak? Ya contoh ngegong nang Quran, ngereksa menjaga Quran. Nah, ada apa nyekel Quran, apa maca Quran ya wudu se iku hak-hak Quran. Wa may yata'ayyanu alayhi min al-akhdhi bihi wal amal bihi. Terus apa-apa yang telah diajarkan Quran utawa sing dilarang Quran iku ya diamalno. Sing diajarkan iku dilakoni, sing dilarang iku diadoi. Wa ma arsyada ilaihi min jamil al-awsaf. Terus kabeh pokoknya termasuk mulyane budi pekerti, baguse apike perilaku itu termasuk sing ada apa jenenge termasuk hak-hak Quran. Wa hadza wa in kana madluban min amadil muslimin fa huwa ala qari'il Qur'ani aujaba wa abadu. Nah, adapun sifat-sifat sing kaya ngoten niku iku ketika dicari pada masyarakat umum, seseorang sing qara'il Quran, sing pembaca Quran iku harus mempunyai sifat tersebut. Lebih diwajibkan, lebih dikuatkan untuk mempunyai sifat tersebut. Mereka iku dominan kanggo orang-orang sing pembaca Quran ya kudu ngotane gak oleh akhlake elek utawa gak ngegungno, gak iso njaga amal-amale ya elek. Gak oleh. Wa bi azdaru wa aula li fadli. Nah, sing kaya ngene iku lebih layak, lebih utama karena utamane seorang sing membaca. Utamane Quran sing digawa utawa sing diwaca utawa sing diapal iku utama dadine ya lebih diwajibkan kanggo seseorang sing pembaca Quran untuk mempunyai sifat-sifat sing kaya iku mau. Qala Umar radhiyallahu an ya ma'syaral Qur'ani irfa'u ru'usakum wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.